timbalan kula Kanjeng Rama. Basuki Swanira. Pangestu panjenengan Kanjeng Rama. Ya, Sowan kula wonten ngarsa panjenengan kalih ing sampi kala namung. Sungkem kula kunjuk Rama tampa kosok baline pangestune Rama mara gage tampanono. sanget anggen kula mugi dadosaken jimat. Ya, ibune Cikula Ramani. coba to disawang lho disawang putramu Handaka lho ngapun le adep sowan nganggo klambi anyar lho iki sing jahit kowe tau apa iki Mboten kok Ramani. ora Nggih mboten. bojone patih aja nyambi jahit sini-sini wong coba putramu ketok bagus coba kulite kuning pindho masinangling cemprorot merabot coba oh awan-awane padange ngene iki ora perkara apa-apa padang kaya ngene mergo saka soroting Handaka madangi dalem kematian lho bocah iki nek ganteng yo ngene iki putrane Rama Sampun anggenipun ngalenggono kalian Handaka Ramani. wis ngomong Nuwun sewu nggih Ramani. apa Panjenengan nika tiyang sepuh nanging sing urung iso dadi bapak. Bosek, nek ngomong iki sing apik. Matur kok dipikir apa ora matur sing kaya ngono baleni jek baleni. Diambali le matur baleni. Panjenengan nika tiyang sepuh nanging sing urung iso dadi bapak. Kok ngono? Buktine Ramani. Cobi panjenengan iku tiyang sepuh sing mboten adil. Panjenengan niku tiyang sepuh sing Mbang Cinde Mbang Ciradan. Monggo putra panjenengan menika kalih lho Ramani. Iya. Mboten namung Handaka. Legawa antaranipun Handaka. Iya. Nanging kenging napa panjenengan nika beda kasih. Menawi Handaka saben dintenipun panjenengan sanjung-sanjung, panjenengan pujo, panjenengan arembonu. Nanging Jawatasa wangsul Ramani. Menawi Legawa Sofi. Sepinten rasane ati Legawa saben dintenipun tansah panjenengan kasih. Panjenengan seksa Sofi. Mesti kok ngono iki lho. Mesti kok ngono. Saben matur
ijih cacat sarandune awak kebatin memolo nyawange meripat iki rasane sepet mulane pancen sengaja legowo ben ora metu-metu kula kumpul niki aja jondo melok jagungan nang sak omah niki aja entuk kok mudah penyakite nular ning gone dulure sing ganteng ben ganteng sing elek ben elek legowo wis tak gawekno panggonan dhewe wis tak gawekno kandang kerangkeng manggone awor bebek ning jero kandang bebek mangan yo ning kono ngombe ning kono turu yo ning kono eling-eling dene andoko lho kowe bakal tak calonke dadi patih Kula calon patih Rama. iya no Rama wis sepuh Iji. delo meneh Rama lengser gantine Rama ora ana liya kowe Peringaten kula namung sendika ing lho piye to mula sadurunge kowe bakal tak pamerke ana ing ngersane Sinuwun Prabu Bawana Aji idep-idep klencer ning kutha kalih klencer. lho iya no seneng-seneng no Peringaten Kanjeng Rama. Kepareng kula badhe muruki kalian Kang Mas Legowo kersanipun nderek klencer jeng pundi. Handoko arep ning ndi Legowo Kang Mas Legowo. Ramani. sing melu sapa Kersanipun Kang Mas Legowo nderek Rama. lho karepe dhewe ae Lha pripun? sing lunga klencer iki cukup Rama ibu karo kowe sing elek ben tengok-tengok ning omah ora usah dijak engko nek dijak isini-sini Rama patih kok duwe anak elek meneng ta ora tak bocah sisan alah bocah elek kok pamer-pamer iki kok wong tuwa kok iso wis ben aja omongi Legowo ben ning omah dolanan karo kancane bebek ning jero kandang aku tak saling sik toto-toto rampung budal ya Iji Kanjeng Rama. awas lho aja kandhani Legowo biasane dua blek iki tani delo ya le Iji Kanjeng Rama. ya Kene nggih Handoko. Kanjeng Ibu. Ibu nyuwun yo nggirake Kang Ramamu kuwi kaya ngono satrape tumcat kadang Legowo ning kuwi aja nggir mergo satrape Kang wae iki tetep sedulurmu Kanjeng Ibu. Sinaosa kahananipun Kang Mas Legowo kados ngaten nanging kula tansah tresna kalian Kang Mas Legowo. matur nuwun banget yen pancene. Lho, aduh Kang Mas Legowo. Kon di wae iki mau Legowo ibu ngati kangen lho Legowo. Kene-kene cah bagus. Jaba niki anyar wis udan sampean malah teng kandang. Alah kue gantuk, aku udahan njaba. Duh, mesakno banget. Wis nggih. Anak ngendi ku? Jadi Legowo iki mau krungu to. Yen Rama ibu lan kadang Handoko karep klencer ning Kraton Dawanamula. Ndak anakku. Pengen derek, ya wis ora apa-apa. Ning ngene ya, Nger. Yen derek ana ing Dawanamula yen ngandang-ngandung kaya ngene ora patut. Mengko wisin-wisine ning Kraton Dawanamula salini sandangan sing apik, Iji Nger. Kanjeng Ibu. Ya wis ora apa-apa yen kepengin derek. Kena-kena wae kok, Nger. Ning salin sandangan sing apik. Sing men ora ngisini-sini Rama mengko. Selamat dulu. Ora Nger. Kang Mas. Kene-kene. Mas mawon kula dipundhutke kalih Kanjeng Rama sampeyan sehingga kagem sampeyan mawon. Ora mau tuh. Ora wis kanggo Legowo ora apa-apa. Iya, Dik. Lalu bae Handoko. Enten nek Kang Mas. Adane kau lain dene. Oh, malah. Ngene kok jarukane sing ngene. Siji. Kelar. Ngene.
Lah lakukan nggih tak sawangi saka mburi Sampeyan mriko. Waduh. Lah, Gus. Jebles kaya kadangmu aja. Oh, lagi sini ibu Sampeyan mriki. Aton bagus. Oh, bagus nggih ya. Kang Mas Legowo bagus. Nggih, Romo nggih. Nggih, Romo. Nggih kula ramane kula nggih. Ayo ndang lunga. Ndang lunga. Kampung udane urung deres. Monggo. Ayo, ndang lunga kendang. Ngosek, Bu, ngosek. Lho, Ngosek. ngendikane jarene ya. Ngosek. Ambune kok ora enak iki apa, Bu? Napa? Kok dadi ngene iki apa iki, Bu? Nyatane nggih mboten godhong. Ambune iki batang tikus iki, Bu. Mboten wonten. Panjenengan iki kok Iki neko-neko. batang ta apa sik, Jek? Mboten wonten. Lho, Jek, ambune iki apa iki? Lho, Kenapa ramane? Duh, sampeyan iku lho. Sini-sini bar ngageman. iya njok kene ora kowe. Lho ngene ambune kok ora enak iki apa? Saestu mboten wonten napa-napa. Jek nyales kok kene kowe. Enggal tindakan Kono lho ora kene kono lega. Metetek ning kene ae kok bisa. Padha ndene. Lho iki lho ambune kene kok ora enak. Ramane. No, tapi kok jaduli terus iki lha apa? Wis dadi ndake mau. Alah, golek batang iki lho bisa. Mboten datang. Nggih. Bisa. Tenan. Bengunguk. Masaku nek wedhus, batang wedhus. dalah Napa niku ramane mboten Enak bedul jebule urip. Kewan apa iku mau? Payu rene. mboten wonten, Romo. Ana ta ora? Mboten wonten Ana ramane. ta ora? Mboten. Ana ge. Monggo. Nggih, ayo. Ana. Mangkano wong. Ana ta ora, Bu? Mboten ramane. Ana ta ora le? Mboten wonten. Gak ana tenan. Nggih. Jandoko jerene kowe. Dhewe. Cah gedhe mlaku jaluk gandengan karo ibuke. Ah, sing kecil lho jalanan. Ah, gendan kowe. Kula. Kula. Nggih, pun nggih ramane. Lakune ilu-ilu. Ilu-ilu nae. Jebul kowe iki mang sing ambune ora enak. Kowe iki mang kowe. Kowe iki wis elek ijeh dalek. Wis digawekno panggonan apik. Kowe tak gawekno kandang awur bebek ben kowe ora ucul ora keluyuran lho kok malah kowe metu gayaan moro rene kan perintah sapa hei hutan lho apa itu dolanan apa iki lho dolanan apa kebut go kebut laler mergo kowe duwe borok duwe molo borokmu dirubung laler mbok bisa nganggo iki ngono nek gula laler ngene apa
tetep elek. Entane kaya wong ae nganggo sandangan apik. Ayo ditukari channel. Channel. Ditata. Jadi kok duwe kuping ta ora? Kaya wong ae. Gara-gara kowe ngene iki lho. Gara-gara lakone kowe iki lho, mendunge ora padhang-padhang ngene iki. Anjane. Aja nggo mampu borok. Kok nek engko kowe ketularan penyakit iki. Ya, nggih. Tak obonge iku. Ajaane kowe kok kanggo sandangan apik arep lunga ning ndi? Arep buah kowe. Yo, arep ndi? Ndak lomo kulancar. Kowe kok ngerti nek lomo arep pencar sing godho sapa yang dawuh sapa? Teriwes. Dikandani cang lagi meneng kok aja dikandani arep pencar. Itu sami-sami putra jenengan Ramani. Orang tuh. Ben, balik ning kandang. Balik ning kandang ngawur kandangmu bebek. Aku tak buang iki sik. Tak buake tak obonge. Kok tak tukono sing rego larane. Handoko mampu borok iki. Marai penyakit. Tak obonge sik. Dan balik ning kandang kowe. Nggih. Tak bocor sisan kok. Itu Pak Baep. Itu Pak Baep nanti tengil legawa loro. Sakit kan Mas. Aku tinggal ngores ngapa piye nggih. Legawa gak uman mangan karo bebekku. Sing kaya ngono tak cipote sing dhisik yo nggih. Aku dikepuki bapak gak kowe wangi mau piye lah. Kalih Kang Sutro. Gowo, iki nggih yen milih nang dipangan, manjewo kok kepengin didulang ibu le. Kan didulang ya wis ra apa-apa. Didulang ya nggih ya. Alon Kang Mas. Ora usah tutup, ora usah kesusu, ramamu ra ono kok nggih. Legowo kene ta wis ora usah wedi. Kanjeng Rama wonten Ini pemukulan nggih Kang ini. Mas. Sampai Ini bacot yang dimangan. Katone belum dimangan tenan kok nggih. tenuman kalih bebek. Kok sampai lagi mawon. Iya ora ono nggih. Dipun telasaken ya Mas. Kok yen kurang kandungnya ora apa-apa kok nggih. Rono, ayo Rono. Rono. Apik ngene are. Ora dan balik ning jero kandang kok ijene kene ae. Itu pipis. Apa iki? Pipis. Himbat, ora oleh pipis. Ayo lugu. Ayo lugu. Wong tuwa piye ngene iki? Lah wong bocah mangane kok njaluk didulang. Ora sing cilik, ora sing tuwa padha ndene mangap, Cik. Mangap, mangap. Mas Hamis bener ngene. Ngene iki lho dadine. Bocah manja, bocah aleman. Mak wis gedhe njaluk dulang. Mangap le, Cik. Lho kok jaki. Awas, aku baleni kita ini. Mangap. Mau nih. Lho kok akeh men. Untune arang-arang segane delik kecepet untu. Mangap.
iki pantas mergo bagus. Lho alah. Lho kok ijeng ngalem arep dadi apa kowe? Arep dadi apa wis gedhe mangan kok njaluk dulang. Ndel-ndelke apamu? Aku wantep piring rayumu. Luwe apa piye? Belum mangan gak ada pengen bam? Nengok. Ayo. Ayo. Kau kanan domen. Oh, jangan ikut kanan. Penggawe aku nyuruh tekak kowe kok. Ikut kanan kowe. Mundur! Bahkan nangis kowe tak usap ayo. Baru. Ayo dipangan. Sampun Kang Mas. Oh, pangan, bintang waret. Sampun. Mangane ora ngono kuwi. Kaya kancamu bebek mangan. Cet kowe iki soso. Jangan jaluk dulang. Ini mana nang tutur-tutur kuwi? Kurang gablek kaya dapuramu. Rupa ora pokro mloro ati. Seneng kowe, seneng. Oh, aku tiba nanti guyu seneng. Mangkelno wong. Kere. Ampun diplupuki, Pak. Weh, melu kelanjar tenan. Nggih, Pak. Tenan. Nggih. Ben adus ta wong. Tulung kok. Adus
sik ya. Agak lancar ya. Berani. Endok melok ku. Endok melok deh. Wis, sing kaya ngono mengko ra mau jawab wae manis. Lho. Ditoto. Kang Mas Legowo arep Pak. Go. Ya, kowe iso meneng ae ta ora lek kok. Geger ya lah karuan. Lho iki nek kami ning kene. Kok arep lho Mi. Sombere kutum sunat dan kajenan. Lho, arep kedusi anakku. Lah sipure pundi to Romo? Lah sipure pundi? Ngedusi ngene iki nganggo tiga. Kaya wong ae. Ya itu bulan sapi ya wes. Adus. Lo. Wiwit dina iki aku ora setuju di anak kowe. Kowe dudu anakku, ora jaku anak kowe. Aku duwe anak sing bagus, sing ganteng, elek ora buta. Tanya pada kau apa? Ya, Kau apa? Nangis terus, nangis lego tak wapruk dhewe. Sing elek ben lunga, sing ijek karo sing apik. Andoko mati karepe ora karepe, legowo. Ya, ora usah dieling-eling, ora usah diarep-arep. Bakune kowe nyalon 4